Aku mbiyen pengen dadi angkatan ben iso nembak-nembak karo nyebrang lautan. Oh, enak. Waya dites fisik aku glagepan trimo dadi pemain ludruk. Kenal panjak ganteng-ganteng karo sinden ayune gak karuan. Campur sarine Sria CCS asik karo nglurusno boyo. Ana bikang nyenggol lareng warga ganggang ireng-ireng tapi manis pinara ingkang sekeco amersani kesenian kita Indonesia dulur kaya suku dan budaya Papua, Sumatera, Sulawesi sampai Jawa. Damai antar berbangsa-bangsa insya Allah rukun sejahtera. Beragama Islam, Kristen, Konghucu, Hindu lan Buddha. Mulane gawe bangsa tingkatkan prestasi untuk Indonesia. Nek ngomong prestasi yo aku jagone opo maneh lomba mangan kerupuk yo aku juarane kerupuk tak jejer-jejer tak saut tak mangan dhewe duduk mergo aku semangat tapi mergo aku luwe wong luwe kulur ya wis setengah mati rono rene golek kerjaan nang ngendi-endi tak rewangi golek cicilan sampai nyedol TV ngono kok sik akeh pejabate sing padha korupsine akeh hukumane ringan korupsine miliaran hukumane mek taunan siji karo bebekku kepepet nyolong sarunge waktu piran
hukumane seumur hidup padahal ya wis boyokan wong bebekku senengane mesti kerokan mesti marani aku kongkon pijet-pijetan taun jaluk tulung aku wonge yo mek sarungan aku langsung mlayu wedi keracunan lah wong awe-awe sarunge lugur dandutno cak ngene iki dinikmati mawon for you this is song from I am Daru when listening this song from me I don't forget to remember me I hope you will be happy with your family in this country aku bengi bahagia iso ketemu karo warga-warga lek tak delok ganteng ayu pancen nyata lek tak delok ancen koyo delok pemandangan indah ketemu cewek kok riwa-riwi ngider tak delok kok gowo tabler tak cideki awake gemeter tak delok pancen areke baper aku langsung sigap tak cideki nyiapno nomor WA BE ditakoni areke langsung tak cideki lah kok tibake turunan banci aku kaget terus mencolot kate mlayu awak rasane abot nang sira kok cekot bareng aku mlayu lah kok katokku mlorot kasabuan cinten ireng mari copo menawi lemah nyuwasa dipun tepangaken Bapak Ibu nami kula Daru Gomblo niki kok guyub rukun ten niki kalih Sri Asih CS nggih ancen Sri Asih CS niki nggih mboten namung campur sari Bapak Ibu niki nggih wonten ludruke ludruk Sri Asih CS Arga Baru wah monggo menawi misalkan kalau besok ini kan sekarang sudah nanggap campur sari tahun depan ngoten acara ten mriki nggih saged nanggap ludruke ngoten lek mboten percaya nggih tanggal 5 besok ten Mojokerto wonten ludruk Sri Asih CS Arga Baru monggo dipun tingali sareng-sareng wah warga niki guyub rukun tepuk tangane riyen Bapak Ibu wah alhamdulillah nggih kula ten mriki niki mboten kiambakan kula wonten rencang kula wengi gagah dhuwur lek tak delok-delok kaya Aliando pun monggo Semanggi Surabaya lontong balap Wonokromo
Hargan enak sekali sayur semanggi kerupuk kuli bung beli harganya sungguh murah sepicuk cuma setali sayur semanggi kerupuk kuli oh tak lupa oh tempenya bung beli oh enak jogetane lho lagi setruk kayak apa sih? Setruk kayak apa? Niki lho. Nah. Tuh, diuripi sik. Wah niku lagu mbok sing enak. Enak ya apa? Contoh ambek wong keranggang. Apa? Kok iso ngawur ya? Iso keranggang. Ganggang. Gendaan. Lho. Gendane sapa neh? Desa. Waduh, Cak, pernah lek ngomong ya mbok ya hati-hati. Ayo desa apa kamu kandel lo arek ayo ditatano. Alah. Desa apa? Ganggang. Lah yo ganggang ngomong apa, Mang? Keranggang. Dosa kon. Duh, ya apa iki? Mbok lagu sing enak ngetren. Wong ganggang iki wis terkenal. Gendeng opo ketahuan nang apal kon lagu kok. Sini. Aku njaluk lagu sinyar. Hah? Sing nyar iya. Lagu apa? Jaran kepang. Aman tau iki. Loh. Kok iso? Enak ngene kok jaran kepang. Hop. Palang kekek. Enak kok iso. Sing nyar jaring kepang. Pola. Hop. Kok iso sing jaring kepang. Serampak. Modern 2026 dananan. Hop, serampat. Raran modern. Hop, serampat. Cak, apa ya? Ayo lapo, Cak. Met. Hop. Kon lapo melayu ku, Met?
Niate ndadi ya, Met. Oh, yuk. Jaran ke, Bang. Ndadi di bare iki. Wes, awas. Wes. Hop. Kon maling pitik ra ndek ndadi ngene-ngene iki, Met. Ndadi kon. Temenan ndadi, Met. Temenan, Met. Ngomong-ngomongan deh. Temen ndadi temen iki. Wah. Wes. Wolo. Nyembur. Jadi awakmu. Aduh ya ampun. Jaluk ngombe. Apa? Aku pesen apa? Iki ana banyu kembang. Beri. Banyu kembang peri. Biasane lek umume wong dadi peceren. Gorokan loro. Gorokan loro, mutah. Terus jalukmu apa, Met? Susu. Susu. Iki demit endi to iki? Jaluk susu iki lho. Jaluk susu. Oh. Mangan gelem. Biasane lumrah iki kembang melati. Pahit. Melati pahit. Iki sajen. Gak ilok dosa goblok. Lah terus jaluk apa? Sego rawon. Rawon. Kon iki ya Allah, iki demit endi? Ngene iki biasane demit kuburan umume ngene iki. Dodok. Wani. Demit kuburan gak wani. Ya biasane sing jaga jembatan ngene iki. Wedi. Lah terus demit endi? Coba hotel. Aduh. Kan sopo hotel iki demit wedok ta ya apa sih iki, Met? Kon lho rek wong dadi kok takoni goblok iki. Duh, Sini. Ya awakmu ditekano kene iki dalam acara di sedekah bumi. Gimana enak. Kon Agustus kon dipateni. Duh, kok sok dipateni iki lho. Tanggap. Ditanggap Iki bang jare panitia ngene. ya apa, Wis Met? campur sari serasi CSN arek. Pancen enak. Yo tahun ngarep tak tanggap. Son horek. Duh, kok son horek. Oh maksud sak sudruke iki. Sak ludruke. Ora kok. Yo. Ayo njaluk sing enak lagi lagu opo? Oh, yo tak umno dhisik, Met. Kan awakmu iki ya wis partner. Udah lama ya, Men. Ya Allah, aku iku kangen lho, Met. Karo awakmu. Lah ya. Osok-osok dino. Dadakno. Lagu sing enak. Yo tak siarno. Iya sing enak. Wah, niki rencang kula Bapak Ibu, niki Cak Memet. Memet kakekmu. Duh, lha apa Kak Memet? Memet itu matean goblok. Oh, terus sing bener Cemet. oh cemet, ajen rodok lemu cemet. Iya lemu weteng iki nek. Iya ampun. Nek lambung. Dadane sing enak ngambek kae. Ya. Nggih, niki artis ibu kota. Oh. Lho. Lambemu kok ngono to? Ning Oh di syuting artis ibu kota. Lek perkara Saiful Jamil wingi diceluk dipanggil sama Gubernur Jawa Timur. Jawa Timur. Wingi sore ngisi upacara. Acara. Wingi ya ana Inul Daratista Ratista. dipanggil karo wali kota. Kota. Iya daerah Mojokerto iki ruwame. Pamit. Lah lek Cak Cemet niki alhamdulillah besok niki insyaallah dipanggil oleh Tuhan Yang Maha Esa. Amin kakekmu anjlok ngono. Duh, Kon seneng aku mati. Menal gak enak ngono. Sing enak rek. yo siarno sik ngono. Yo. Nggih niki bapak-bapak. Iki bapakmu. Duh, ya apa sih? Bojone canggang iki enggak. Ya gak ngono, Met. Kenalan iki. Cemet iki. Ibu-ibu. Ibumu papa iki. Ibumu. Ya gak ngono iki menyapa. Lah awakmu ya apa? Ngene rek gak kenal mbek wong kene. Bu ngantuk, Bu. Mboten. Wong-wong.
Iki sik semangat lho ibuke. Wong ngene. Kok wong ya apa sih, Met? Gak kenal wong kene. Ya kenalan sih bapak-bapak, ibu-ibu niki. Iya. Cak Cemet. Kenalan, ini kenalan itu. Bapak-bapak yang kami hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu-ibu yang kami hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas-mas yang kami hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok isa assalamualaikum terus ibu? Pada hari ini juga pemirsa yang berbahaya. Kok nyate awakmu tak berbahaya? Berbahagia. Pada bengi ini, malam ini. pada malam hari ini warga Canggang Gantingan Canggang Gantingan Lamongan Provinsi Jawa Timur Indonesia telah menegakkan. Kok menegakkan sih? Mendatangkan Dari koncoku. Duh, Hiburan segar inilah teh botol sosro. kok sampe botol sosro bareng nyosor awakmu ta ya apa? Hiburan segar campur sari Sriase CS dari kota Jomblang. Duh, Jombang. Jomblang. Jombang. Rek kok iso. Pada malam hari ini telah mendatangkan para bola bareng mendatangkan hiburan segar, Hiburan hibur segar. para area merintis. Artis-artis. artis. Pada malam ini mendatangkan artis 10 orang, yang hadir 8 orang, yang 2 orang masih ke rumah sakit Jombang. Lha apa? Nyambangi wong meteng. Duh, kok iso nyambangi bareng sing Met? Padahal artis ini sudah tidak asing lagi karena sudah terkenal di dunia maupun di akhirat. Oh, Waduh ya. lah iya kadon. Dan pada malam hari ini artis ini tidak asing lagi karena sudah masuk di belantika rock maupun damput. Duh, dampet. Dangdut. Dari koncoku. Wis ndang nyanyi, Met. Baiklah hari ini kita celok penyanyi kita. Kita panggil. Kita panggil. Dah. Sing jelas ta, Met, Cemet. Kita panggil artis kita yang kali ini. Ngomong dhewe. Wis yo. Kita panggil artis yang satu ini. Siapa dia? Sapa? Wayang mau nama tua. Ya apa sih? Ya awakmu nyanyinya kok. Siapa? Jenengmu? Loh, sapa jenengmu? Karo? Ya, Met. Oh, niku. Baiklah hari ini karena penyanyi masih royoan OT-OT. Saya Akhirnya melakukan sebuah lagu yang berjudul Nostalgia. Nostalgia. Oh, enak lagi nih ya. Lagu enak. Ini Cak Cemet iki anjen penyanyi asli Bapak Ibu. Suarane wah enak. Nostalgia. 1, 2, 3, 4. Iya. Hop. Kon niku kesetrum kabel ta ya apa? Oh, rock. 1, 2, 3, 4. Iya. Hop. Kon setruk Met, Cemet. Kon niku ya gak usah ngono. Cek melek iku lho. Wis ndang nyanyi sing genas sing nyanyi. Kamu kan dia penyanyi kondang teko Jawa Timur. Sopo sing gak kenal karo Cak Cemet ya? Lah iya. Oh mana kamu kan ini penyanyi, sebagai penyanyi harus bisa menyumbangkan suara yang enak, yang enak didengar oleh warga dan masyarakat. Oh mana kamu kan sebagai senior penyanyi, ya kudu iso ngrungokno suaramu iki lho, ben iso didengar oleh. Apa nyanyi kon ngomong ae? Yo apa maneh Mat? Yo wis nyanyi yo nyanyi yo gak ganggu. Kon ganggu terus. Lah yo ngono ae kok ngamuk. Takon genetian ngomong kon kemang apa. Lah ya awakmu iku lho ngamuk terus wong kene gak lapul-lapul. Lho kakek manjrok ngono. Mingkemo. Yo. Ya pas emet Biar itu isi lagi. nyanyi sing temen. Nostalgia berpacaran. Gue enak ada lagi. Kok iso gitu? Baleni mana? Iya Pak. Lali panjai. Nek enak aja lali tangga 30 sama gue tak tanggap. Duh,
Mbok tanggap. Yo. Campur sari. Gak geblake mbahku. Nostalgia masa berpacaran yang tak dapat kulupakan. Terbayang-bayang kursi meja dipan. Lho. Cak kene. Terbayang-bayang iku. Terbayang-bayang di mata. Teng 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 teng. Teng teng teng. Wet. Hop. Turi-turi potek tak tanggar en depanakeng. Turi-turi potek. Nostalgia. Nostalgia masa berpacaran. Lah yuk, sik. Yang tak dapat dilupakan. Terbayang-bayang di mata. Oh. Bener. Turi-turi potek. Sik. Met. Nostalgia kok turi-turi pote lho mayune iki. Anggur merah enake. Anggur merah sing genah lho, kok iki penyanyi kondang lho, Met. Lah iya, cawet sing kok. Lah yo. Anggur merah membuat aku terlena. Musikku kan rek. Sing enak cak. Aku tak benci aku. Cek wadon tak cipok. Iso. Anggur merah membuat aku terlena. Belum seberapa. Lho, kon niku son horek kaya apa? Panten yo. Baleni maneh. Anggur merah membuat aku terlena. Belum seberapa. Ada saatnya bila dibandingkan dengan senyumanmu membuat aku terlena. Untuk jadi otot, untuk berlindung, untuk nyeri otot. kebo obatnya. Kok iso iku lho? Lambrah nang dindamu ya apa? Nyanyi ku sing enak ngono lho kok iso. Paling tas apa sih? Ya enake lagu apa kira-kira? Lagu terserah awakmu sapa lho. Ya apa? Kamu pengen sing apa lagune? Tinuku. Dol tinuku. Ya, Lagu apa? sing Sing kentir ya. Oh, Joko Tingkir. Ya, bisa. Kentir. Bisa apa lagu. Joko Tingkir ngombe dawet. Jok dipikir marai mumet. Mlaku-mlaku ning pasar wage. Warga kene akeh rejekine. Warga kene akeh rejekine. Amin. Amin. Loh, wayahmu, Mat. Kayak kita. Lek aku wis mari nyanyi ngono ku sauten. Oh, disaut. Kok iso meneng aku? Kondo ayo. Joko Tingkir ngombe dawet. Jok dipikir marai mumet. Mlaku-mlaku nang pasar wage. Warga ganggang kata rejekine. Warga ganggang kata rejekine. Astagfirullah. Gusti Allah. Jadi kok nyaut. Ya gak nyaut. Kok ya apa sih? Maksudmu ya apa jere? Ya nyaut iku gawe kata-kata. Kata-kata. Iya. Ngono angel rek. Mudah-mudahan nyaut kata-kata. Suwaut pada nopo. Joko Tingkir ngombe dawet. Jok dipikir marai mumet. Mlaku-mlaku nang kebun raja. Warga kene mlebu swarga. Warga kene muga mlebu swarga. Kata-kata. Hah? Kata-kata. Ya Allah, cemet. Maksudmu Kok iso angel iki lho. ya apa? Ya disaute gak ngono. Ya apa lho rek? Langsung sauten kanggo Joko Tingkir ngono lho. Sauten Joko Tingkir karo anu angel. Joko Tingkir ngombe dawet. Jok dipikir marai mumet. Mlaku
mlaku ke Surabaya, warga ganggang banyak rezekinya, warga ganggang banyak rezekinya. Joko dikir tak saut. Met, Apa? lampu angel rek dadi wong iki. Lah ya apa jadi kon Joko dikir tak saut. Ya gak. Aduh. Lho, kok iso aduh. Ya apa? Oh dadi niku. Dol tinuku. Malah aku. Iya. Malah ngomong ke Dol mangan tinuku angel rek iki. Joko tingkir ngombe dawet, jok dipikir marai mumet, mlaku-mlaku nang kutha sore, warga ganggang kata rezekine, warga ganggang kata rezekine. Arek rawan numpak sepeda motor PCX gawe rok cekak bunine suwe isis. Isis. Oh ISIS iki lho. Aku numpak sepeda motor iki suwe ga isis ya. Ya tutupno parianmu mau kok. Ayo coba. Awakmu Joko tingkir ngombe dawet, jok dipikir marai mumet, mlaku-mlaku nang Kediri, warga ganggang iso munggah haji, warga ganggang iso munggah haji. arek wedok nang pasar kate blonjo duwike ilang. Mole. Heh, Mole. kasih tau belanja. Gak duwe ilang. Wah, met cemet kon niku kok iso iku lho. Lah kene apa? Ono sing telepon, Met. Ana apa nek? Telepon. Telepon ah. Iya. Sore ke. Telepon ora. Halo, Pak. Oh, nggih. Apa nek? Sias nggih. Ya mungkin nggih. Oh, tanggal 12 campur sari. Oh, siap mungkin kula tak sanjang kali rencang-rencang. Nggih, siap, Pak. Nggih. Waalaikumsalam. Kok apa nek? Heh, Kok apa? Pak Prabowo. Kudukuren. Kok iso? Prabowo ada Loh, apa, Met? Telepon. Waalaikumsalam. Nggih kula cemet. Ngapunten nggih benjing bosen main ben paling dugi kula. Nggih kali kanca rombongan. Saestu nggih. Nggih suwun. Assalamualaikum. Sapa, Met? Jokowi. Jokowi. Jokowi sapa? Sapa iku? Lah iki. Loh. Met, telepon mana iki? Sapa telepone? Halo. Walah, Bu. Nggih. Mbak aku. Nggih, mungkin anu, mungkin kula kirim ini. Nggih. Kula kirim paketan nggih, Bu. Siap. Nggih. Siap, Pak. Nggih. Oh, nggih, siap. Sapa nek? Hah? Sapa iki? Ibumu, Met. Ibu kuwi matek goblok. Lah iya iki mau metu, njaluk kirim paketan. Jarene sinyale elek ning kono. Lho. Lho ilang. Lho. Met, Lho. telepon. Ananta pacie apa ditetena, apa cia apa diteteku, apa tito apa tikuku, apa caye apa ditetena, Apa dia, apa diteteku, apa tito apa tikuku, apa caye. Oh, enak. Bisa tak gak? Iso. Gini. Atapitatine atututitena apa cia apa tikekuku apa tia apa kikuku aye. Oh enak. Ya apa, Mang? Loh ya apa sih iku? Ya. Kita gak kon iki. Bisa. Nyanyi di pasno nyanyi di Iya. pasno. Kok Beni mang nyanyi enak sih nyanyi. Iya. Na. Gomblo. Na. Nah, kamu saiki kudu pas suaramu kudu pas. Pas. Iya. Dan terus maneh ro apal kudu apal. Apal ya? Heeh. Sampai joget. Ngono. Iya, dipasno karo gamelan barang. Sampai tempone. Ngono. Iya. Nyanyimu kapan? Ahi. Nyanyimu kapan? Aku wis senare iki diguyu aku. Lapo sing
Dituku guyune. Apa cie ece. Ece iki apa sih? Berano Den, Ya apa? berano Den. Ya apa? Anantapacaye. Ah, hop sik. Nah. Anantapati ya iki lho. Anantapati. Ye. Pas to, Met. Pati murah. Anantapati. Cie. Alah. Gak. Apa sih, Rek? Cangkemmu iku anyane gak pas Sik, cangkemmu. Ya apa? Ilate melet to sik. Sing dawa. Kuat dawa. Goblok. Ya apa? Anantapacaye apa titetena. Apa dia apa titeteku. Apa tito apa tikut. Apa caye. Iso mus ngono tok. Iso tak gak? Iso mus nang ngene tok ae met ngono. Ananta piye bapo ae. Iya anake Doro ah. Si temen ta. Ananta piye cie. Iya. Kon iso lagu apa sih? Kan mang tak rungokno temu guru lagu buka 12. Gara ya. Lagu-lagu sing tradisi gak iso kon. Lagu rock. Ya. Rock sopo? Rock sopo? Rock Lamongan. Caping gunung. Oh, dia capek gunung kon. Capek gunung. Temen iso lah gak kon. Oh, gak tak bes dhewe lho. Gue TV sapa nyentel iku? Sing main sapa ngene? Lho awakmu sih seneng nang TV. Gak ikut tak pongor lho. Ero aku. Ono tulun sepeda motor. Sing ngene ya. Ngene. Hadirin, inilah sakmene. Ayo, Ayo. bisa tak gak? Bisa rock. Ngono Ya. kan mang capek 1 2 3 boy. Nyanyi mulu kapan nyanyi mulu. Au. Kok jadi nyanyi capek Ya, langsung ya. gunung. Kekaman berjuang Turkelingan anak Pienate Dosa Ngoyo sakmune kemampuane kok. Cek tutuk kuno. Lah iso. Duwe sapa iki roto iki? Lambe dawa nyawa sok ae nyanyi gak toto. Lagu-lagu bahasa Indonesia. Lagu-lagune wong luar. Bisa tak gak kon? Iso ah. Kus plus. He wong donya. Bisa tak gak? Bisa. Ampe ndongakno warga kene. Iya. He wong donya. He wong donya. Kok sik Mas Gus. Sopo sing ngongkon? Lancang. Sen. Oyok ah melok-melokno bisa. Ojo melo-melo lho kon. He wong donya. He wong donya. He wong donya. Wong donya padha ilinga. Mangan gedang kok kari siji. Warga ndi kene Mang? Ganggang. Warga ganggang akeh rejeki. Amin. Nah, kon bisa gak kon? Ya apa kaitane? Duh ya apa sih kira-kira. He wong donya ya. Ya. Ah iki tapi tabuhan ya, ambil tabuhan iki ya. Ya. Tuwa kapadha. Wong donya padha ilinga. Iya, he wong donya. He wong donya. Wong donya Padha ilinga. Tuku kembang nang Surabaya. Wong ganggang muga tambah yuswa. amin. Kon melok. Ayo ganti. He wong dunya, he wong dunya, he wong dunya padha ilinga mangan bikang nang Surabaya warga ganggang muga panjang yuswa enak. Ayo. Aku. Kon saiki apa? Parekanmu apa? Hah? Parekanmu apa? Ya padha. Ayo. Gale padha. Padha. Kudu kreatif. Kreatif. Iya. Kalian niru. Nyonto, kali nyonto. Ayo mun tutuk ngono.
Wong neraka. Bener iki apa sih? Wan. Wong donya. Nah, sing neraka sakno. Duh. Wong donya. Wong donya padha ilinga. Duh, kok Iya apa sih? Tarian. Oh, parian ta. sing Kon kreatif. entes tak gak, kon aja ngrusuhi ae lho. Kon tak ngrusuhi ae. Ono perek mentok-mentok. Wong donya. Oh, wong donya padha ilinga. Iki jamane rekoso ora bisa mlebu swarga. Kok iso Hah? Ya wae wong. Hai. Temen takon iku. Wis. Saiki ganti lagu dangdut. Dangdut. Ya. Deni rek, kon kok gawe dhewe kon. Ya lagu Dangdut dangdut. apa? Dangdut. Gak ada musike. Gak ada musike. Koplo, dangdut koplo. Lho, Den, iki kon aja ngawur rek, gak ada musike kok gak dangdut kon. Lho, kowe gak tabuhan iki. Lho lah terus. Musike iku dhewe. Ojo lek kuwi ojo. Ya pukutono sing gak bayar. Ya apa iki? Gak musike gawe lagu apa? Gawe musik apa? Ya musike awak dhewe. Oh, akapela. Oh, akapela. Akapela. Ya. Aku bagian apa aku? Pegan iku. Gitar Oh, melodi. Lagu aku cak. Aku bagian cek-cek. Oh, cek. Bagian nyetel setrum. Ya cuma sisan net. Bagian ngebasi. Iso tak gak? Ya, awas kang katik beres tak jeloki. Lagune sapa? Eh? Lagune sapa? Oh, lagune Roma Kelapa iki lho. Roma Irama. Lho diganti ya. Suwe ya jenenge Roma Irama. Sing apa sih? Judule Gitar Tua. Oh, Ya. gitar tuh. Rotak gak kon iku. Sing Lho, sing apa gitar tuh lagi intro nih. gitar sih ayo. Gitar apa? Kuning nih gitar apa? Drame. Deprek dem. Oh, koyo papa. Palapa. Ya. Ayo. Kayak orkes temen nih. Kadan. Kayak orkes temen. Mana. Pisan kas. Ayo, melodine. Ya apa melodine aku gak ero lagu iku. Ya apa sih? Tutono. Iku lagu umum, Ya lagune apa? Bang iku lho, Bang Haji Roma Kelapa ya. Ya apa. Treng. Ya isa. Kon bagian. Ya. Kon bagian. Ayo. Ya. Ayo. Dicoba sitok melodine. Sing kon bagian ngebasi lho. Kon iku lha apa? Lho, kok iso ngebasi ngono iku lho ya apa sih? Sumpah gak temu. Ngacok kon. Kon tak ponger lho. Dari ngebasi. Ngebasi gitar iku lho. Alat musik bass. Cobaan sih. Basi dicoba. Masih cobaan. Lho, kok iso brut. Si temen aku. Bas kok. Basu muni aja basu. Teng kaya ngono. Kok nek ngribuki mulia Lho, temen gak ngono ngebas. Teng. Yo. apuh. Teng. Cendut. Otak. Tung. Ya apa? Teng. Ya. Bakse lho muni apa iso mlongot tok iku lho ya apa sih? Aku muni ta. Iya bakse iku lho kok iso nguwasno ngowotok ngene. Rasa. Ngono mang balmu yang ngono. Teng. Pas nota. Ya, ayo wes. Ayo, 1 2 3. Gak bareng rek. Oh, gantian. Kok nentes tak gak sih? Iso. Ayo sauten. Reng. Mata nih kamu
Cari disau. Nyanyi celuk celuk. Reng teng teng teng. Reng teng teng teng. Aku dah. Ya apa rek? Rungokno ta nek wayahe. Treng tem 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 basik gerakno. Aku sing met cemet. Kon iku. Yuk. Teng teng teng. Iki nang campur sari rek kan. Anggitmu udun teng-teng. Gak nanggap reng teng teng iki rek. Tong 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 tong. Reng. Ya wis, ayo. Langsung soten ya. Reng teng teng teng. Tong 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 tong. Reng teng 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 teng. Tong tong. Reng teng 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 Tong teng tong tong teng. tong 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 Kok tong. teng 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 iki lho. Kok Ya sampe apa sih? kadurinan sing met. Nyanyi. Wis langsung ae. Langsung nyanyi. Nyanyi. Hanya gitar tua. Enak. Ayo dadakan. Enak karo brene. Kok nek wis dikon ngebas gak entos ngrusuhi ae. Arek sak meter kotor ngene. Ayo ayo ayo. Hanya gitar tua ini. Lah apa penyanyi kok jenggilengi iku? Ngerusuhi ae. Muduna. Hanya gitar tua ini. Tong tong. Ngerusuhi tok ae. Wis meneng ngrungokno tok ae. Hanya gitar tua hinggap di jendela. Nenek sudah tua. Kok iso malah Di rumah teman-teman ya teman belau. Kaektos ngene ku lagune ya, kaektos. Gak ero ngono. Kau tuh gak iso nyanyi, gak iso. Kan entos ah. Iso. Ya apa? Apa? Wis ngetrop ambek aku kok. Ya apa? Aja ngomong ae ta. Tutuk-tutune mang. Kon dirungokno wong kene lho kon. Nek nyanyi sing temen. Iya. Ya. Iki ditanggap wong. Ya iya, setan yo penangkap. Kon nek nyanyi iku sing enak. Hmm. Suaramu sing enak. Iya. Tonton ambekane sih ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Nyanyi. apa sih? Kok meneng ta? Hanya apa bukan ada bener ambut letong. Ya mu dhewe wong iki kok cekel-cekel dhewe kok. Oh iya. Hanya gitar tuamu yang aku berikan. Loh, jare kowe enak ya. Terus nah. Tutuk di mang. Tutuk gentak dong. Tutuk di mang. Tutuk gentak dong. Hanya gitar tuamu. Tutuk gentak dong. Terusane iku lho di rumah Yang aku berikan. Lho. Kok nangis sih lho. Lho. Apa kok ada Cup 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 pinter anak asu kok asu anake sapa nak Anake Pak Lurah. Pak Lurah umur piro nak Umur 13 tahun. 13 tahun kok wis gede sekolah kelas piro nak Kelas setunggal SD. setunggal SD Nggih. nek sekolah sangune piro 750.000. kok akeh Nggih. terus ge tumbas sapa Pil koplo. koplo ya apa sih? Wes,
Wis aja guyon ae. Ya apa iki? Kon wis nyambut gawe durung? Dorong. Kon. Sopo? Kon. Kapan? Wis nyambut gawe durung? Sopo? Awakmu. Kapan? Saiki lho nyambut gawe durung. Durung. Nah, kon. Gorong dong. Dhewe mung papete nganggur ya. Lah iya padha Lah terus? Ayo golek duit sing goleke gampang. Ya. Tapi kena dipangan setahun. Loh. Ya iku ya mustahil. Lah Mustahil. Mustahil. Lah apa le mustahil? Sepisan Mas. Lah iya. Lho seperti kan usaha dhisik. Terus nyambut gawe apa iku carane ya apa? Gelem tak gak kamu? Ya salah carane ya apa? Yo. Ya gelem tapi jelas nyambut gawe pisan nang setahun. Kon kakek Mas. Yo gampang. Ka ono. Ayo nyambut gawe begal. Begal. Ngawur. Aduh, kosong Oh. Daripada kon gak mangan. Lho, begal iku ya Kamela aku. urusane karo hukum. Larangane agama. Kok nek dicekel kaplok sek ya apa kon? Kapolsek. Dile ya. Kaplok. Iku urusane karo Iki lho. warga ya. Iya. Polisi kon diucut kon. Yo Hukum. Kok sok do? ngene lho. Umpamane nyambut gawe begal oleh kaya 100. Ya, Didumung 4 golek Iya. lumayan begal 20.000-an. selawewuan. Iya. Selawe aku. Kok begal kok kayane selawewu sih? Lah umpamane kaya dhewe 1 juta lho. Iya. 20 juta. Iya. 20 juta lho. Ya selawe juta. Ono makanan rakyat. Hehe. Waduh, sak kilone pirawan arek ngene iki rek. Mbak ayo nang gampang, Mbak. Ngene iki base Kosok bijen, kabeh. didol bijen. Masalah bekongmu, Dek. Kayak trek prawoto. Dek, itu mah Dek, aku Dek. Apa wo? Hari ini paling bisu ya. Kita cari ngomong ya. Ya. Jangan daerah kudu. Apa mek Apa iku? Apa? Dek, ayo bela aku Pak Pacaman terpejeng jalan lu kamu. Oh, enggak bodoh. Ngawur. Lho. Apa kok ngene-ngene? Satu kono ali-ali, kok gak tau. Wali-wali. Yup. Lho. Kok tambah ngene kon? Apa iku kembangan? Kok tambah gede? Ono gelang goblok. Oh, gelang. Gelang. Lah iki gak iso. Salah iki Saru lho kon ojo. goblok. Tak tukono panggangan ayam. Juga manggang kona. Ya lho. Kok iso? Panggangan lu ah. Apa? Kepala medus cengkleng. Apa ora emang duite kanggo tuku banyu setan? Ya apa kepantesan dadak ana wong wedok kate nang pasar takon ana wong kok digudhong pantes dadak wong wedok laku ijen digudhong wong papat koyo ngene Ngomong kae iso ngomong aku. kate lapo aku ngandani situke kate dulinan mbek aku dadak kate lapo aku iki wong wedok jak kok sampe mentolo wong wedok ning tengah dalan pen budhok koyo ngono lho sijine durung ganti sijine karepen ya apa cak aku kate ning pasar kok ayam blonjo cak ning kene iki wong kancaku dadi
Simer paling. Kok ono salah? Wedok, Cak. Aku iki ngono wedok. Wedok apane? Aku iki mau dikon ayahku blonjo, Wedok Cak. apane ngutek gadul. Lho. Gak duwe, Cak, adik, Cak. Aku kene mau ngenteni Gojek, Cak. Gak ono Gojek tan kene iki. Ya gak ono Gojek kok kene. Wong Yamene kok takon Yamene kok Gojek. Wong bapak nang kene ku lapo? Gak kan Kate nak gawene apa? aku ta. Iya. Saya tak Quran biasa. Lah ya. Isi tasmu apa sini tasmu? Lho, kate lapo pengen, Cak? Aku kate nang pasar blonjo. Bapakku makasih ngono, Cak. Lah iya iki sini tasmu ono duit ya. Yo duit, Cak, kate nang pasar kok. Oh duit akeh ora. Yo. Iya isi ku. Yo. Nang kate lapo, Cak? Aku tak jaluke deh. Lah aku kok njaluk wong aku kate nang pasar kok. Eh. Lah aku kate mall gak nggo blonjo kate delon ayahku. Ya Timbangane apa? aku ngombe arek-arek murid-murid kok kene. Yo, Weh. ojo, Cak, mo, Cak. Wes ah. Ojo. Wes ah. Kok bacok saiki ya? Lah yo wes ah. Ah, nurut tak kon. Apa iki? Baca tangan kayak gini. Bisa nyekel aku. Ayo aku sudah belajar, Cak. Lho, ya apa? Bisa dicoba. Bisa dicoba. Sekarang Aku, Cak, mentolo tau wong wedok kan begal aku. tak mentalak-mentalakno. Jenenge kepepet saiki. Ya wis ayo. Kirene dekmu, kirene tasmu. Kon gak nurut tak serok kon. Ayo. Akak serane orangmu atau tak serok kamu? Yo, yo. Tak serok. Ayo kirene duwe. Kire. Duit piro, Cak? Yo kabeh tak nonton kabeh tak kabeh. Duit 2.000 tok iki lho mentolo kan iku, Cak. Oke. Tambah tak. Oh, lumayan nih bacik lho. Cak. Wis gatek muni tak gowo tak jupuk. Lah aku belanja ya apa, Cak? Lek kan Urusan keluargamu. Bakon blonjo bagak. Sing penting aku begal. Ya. wani mole, Cak. Lho. Delon ayahku, Cak. Lah lek kon gak wani mule yo karepmu dhewe. Ah, lho, kondo bapakmu. Bapak anak bapak wong 1 2 3 4 anak bapakku. Ya, kandakno. Bapakmu ya. Ojo cacat Ojo bapakmu siji loro telu wong sak kampung tak serok. Serok. Kalau akeh rek. Ditum rek. Iya. Ya kreyokan. Yo perjanjian. Oh, ngene kok wae. Ya yo aku gak kekek. Sing penting nek gambar mekar meneng. Iya. Gambar mekar rek lho ngono. Nah, oleh pira yo? Nah, wis ditum dulu. Foto, siji. Siji. Iya. Ah. Siji. Iya. Aku siji ya. Iya. Aku siji lho. Aku jeluwe akeh. Siji. Ditum. Ya. Iya adil. Kono le piro? Loro. Kono le Iya. piro? Loro. Kono le piro? Loro. Aku loro ya. Iya. Loro. Lho kok Nah, iki kan karek 50. sik tak kok kerawuk sak menu kae. Ya kono sale loro. Lah iku sak pira sak menu kae ngono lho. Yo aku loro. Lho akeh ngono kok. Sik. San. Mas, delok wong sugih kira ya. kula tandhet nggih, Nggih. asal. Angsal. Angsal. Lan teng kutha nipun. Oh. Teng kutha. Kandanana. Mriki lurus mawon. Mriki Noto, napa ngiri. kiri Lah niku pun kutho. pun kutha nggih. Poh. Niku Ngiri. kutha. Kutho. Nggih, matur Nggih. nggih. Lah iya, tak kira ora aku. Apa kaya? Mbak gak takok mata kok. Niku Mas, Nggih. kutha lak nata. Nggih. Ngiri Ngiri. pun kutha. Nggih. Lah nggih nek pun kula ndugi kutha niku kan napa Mas? Sampeyan golong-golong. Yang Sampai jelongop iku sak sampean. Ah. Mboten mapen murid. Oh, nggih mboten muring-muring. Boten. Ya boten. Opo mangkon? Ya bener bandroker. Boten. Sing cocok ngoten lho takon iku. Nggih. lurus, Nggih. mentok. Lho, nggih sakarep sampean. Lah tujuan sampean iku napa? Pasangan brosor, baboko. Urusan kula dadakno.
Mboten ngoten. Lah maksude ya napa maksude? Kula teng kutha lak kajenge lunga adoh. Lho lah lah ngoten sing Lah jelas. kula madosi omahe sepur. Omahe sepur lho. Omahe sepur. Gak omahe semut ta? Lho, niku masyaallah rek ana sepur. Niku jenenge stasiun. Yo stasiun. Oh. Omahe sepur niku stasiun. Stasiun omahe sepur. jadi nek omahe sepur niku stasiun. Lho, Stasiun. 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 Oh, elang bubel. Banter kula mboten patek krungu. Stasiun. Yun, Stasiun. stasiun. Ya apa sih? Wong tuwek Pak kalem-kalem mawon ngoten lho Mas. Ya Se. napa? Un. Stasiun. Stasiun. Ojo dipikir nemen-nemen. Ora apa dipikir nemen. Stasiun. Nek pun kula ndugi stasiun, terus kula teng mriku lan napa, Pak? Lho, Sampeyan bacoki wong teng mriku. Sampeyan bacoki. Ngawur rek. dibacoki. Boten. Kita sampean dukung mriku. Nggih. Enten sepur ya? Nggih. Sepur. Pur, Iku sampean mau jaman dilatih. sepure. Bokok kon. Lho kula lu ngadog mosok dilatih Sepur lah apa sepur. dilatih kok nek gelem. Lah sepur ya. Nggih, ngeten lho Pak, nek ngene mriku niku sepur ikan mandek. Nggih. Enten yang baris-baris. Baris. Lah kula Sampeyan baris. melok baris. Boten. Boten. Nggih, wong-wong saduki lho Pak. Lho, wong sing baris kula saduki. Nggih. Kok bingung aku ndelok sampean. Sampeyan baris iku ya baris-baris antri Baris tiket iku lho, Pak. antrian. Oh, Antri antri. tiket. Tumbas karcis. Kene enten bolongan. Nggih. Sampeyan dengke. Oh, nek enten bolongan, Nggih. kula dengke. Nggih. Lah nek kula pun dengke, Ya Cek cek ditulak ditulak sampean. sampean. Ya apa iki rek? sampean niku ngoten mawon Lho muring-muring. nggih boten muring-muring maksudnya ngenten lho. Ya, Sampeyan napa? dengke Nggih. enten tiange ta mboten. Oh, Sing nunggu karcis niku Yo tiket. ngoten yo. nek enten tiange. Tangan sampean Ya. sampean lebokno. Oh, Ngoten lho. nggih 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 Nggih. Pak. Ngoten mawon muring-muring. Mori-mori sampean lebokno tangane. Blek. Tangan kula lebokno blas. Nek pun tangan kula mlebu, Ya cek Tangan dibacok. dibacok. Cek padha mbek iki. aduh. Gawa tikus. Tikus ya apa sih? Siji, loro, telu, papat, lima. Sampean. Siji loro telu papat lima. Ah, niku. Sampeyan tokno. Siji loro telu papat lima enam. Kaya iwak tuntung. Iki duduk iwak tontung. Cocot. Cek sampean ngeten. Terus ngeten ya. Jajal. Set. Ayo. Ah, ah. Apa oh? Apa? Kelenaken saya ndo. Ya, ngeten lho Pak, nek pun kene mriku Nggih. bayar karcise. Bayar. Nek pun bayar. Sampean lungguh. Oh, tenggene pundi lungguhe? Nduk niku Kapolsek. Lho, wong kula lunga kok sampean kengken nang Kapolsek. Lah wong sampean tuku tiket yo nduk stasiun Kulmang lho jare Pak Sepur sampean teni. Oh, nggih, nggih. Sampeyan genahno ya napa, Mas? Nggih. Nah, Nggih. sampean celuk Lho. sepure. Lho kula lak mati, Pak. Lho mboten. Nek disumet urip maneng kok. Salah. Gak jelas ngono. Kula tumbas Iki gak karcis. Wis jelas Bu teng jero sepur. Teng jero sepur kula lungguh. Dereng. Sampeyan tadi sepur liwat dhisik. Liwat. Nek sepur liwat, Nggih. sampeyan dilatih. Kok jadi maneh. Ya mlebu Pak lungguh ngene sepure mriku ngoten. Kula lungguh teng jero sepur. Lah kula nek lungguh mungkin lan napa? Sampeyan bengok-bengok cek digebuki wong sak gerbong. Tolong. Ngoten Pak. Sampeyan mangkelan. Lho lan apa mantel. Sampeyan iku sing dijelasno angel. Sampeyan tak serok ya sampeyan. Lho, Jelas. ngeten lho, Pak. Nggih. Kula niki lak kajenge lunga. Oh, Nggih nggih. lak kajenge lunga.
kula niki beto dhuwit. Ketepaan wis. Ini Oh, dia si boleh, Jali. Ini dia si Jali. Wah, aja nyanyi ae. Wong begal kok lembeh. Mas, begal ya? Assalamualaikum. Mas, kula badhe begal nggih permisi. Assalamualaikum. Kon iku begal tanda ayo. Kok terang ambek mencicil. Lho, kok iso gawaan iki apa sih? Pau gedang. Kok iku mau Kereng, kok iku mang luar. Sing kakak. Nah. Rotok melorok dedek mencicil dedek. Kurang mencicil, kurang kereng. Duh, niki tiyang ta niki. Mboten. Kula niki butuh tiyang, mboten butuh golekan. Begal ya? Iya wis. Mas. Gak boso ya? Iya. Aku gak boso. Apa kon ngomong iku? Oh, aku galeng ngomong. Lah yuk galeng ngomong. Minggir. Goblok iki wong duwe akeh kesuwen lak Oh, melayu. tambah tak segrek dhewe Sampeyan kon to. bandhe teng pundi? Kula kajenge lunga adon iki. Lunga Mas. adon. Nggih. Napa niku? Niki duwe kajenge setor teng Jeragan. Soale kula niki lak kulaan badhe. Lah niki duwe setor teng gene Jeragan badhe. Jadi piro, Dik? Niki nek mboten salah 300 yuta. 300 juta nek dibagi wong papat. Wis pirang juta niki? Kon nggo kalkulator. Kalkulator. Wis, gak apa-apa pokoknya dibagi. Dibagi roto ya, dibagi roto. Kalkulator. Gak apa-apa wis dibagi roto. Lho, Wis, ngene. Ya napa? Jadi pinten niku? Niki 300 juta. Tak jaluk. Lho, ngeten lho, wong niki dhuwit nyambut gawe damel setoran. Jeragane niku nggih nyengit. Jeragane niku kembar. Oh ngoten. Mukada setunggale siji Mukati. Lah kendang kali nabus gender niku napa niku? Niki lho. Saron. Saron. Nggih. Lah niku sak dulur Mukada Mukati. Nggih, 11 rolas. Oh nggih. Tetep tak jaluk duwe. Lho. Mboten masalah. Gak iso tetep tak jaluk. Nek mboten klolongno. Lho, paksa. bacik. Oh, sampean pateni. Iya. Jupuk tasnya jupuk. Tasnya jupuk. Sampean kok nyewengi dadi begal? Lah kate udah dibekel gak nyengit. Kadule suara arek iki. Nggih mboten napa sampean dum. Akeh. Sampean delok niku duwike pinten lak ngoten. Wis, iya wis. Iya. Iya, Iya, iya wis. foto. Iya wis. Wis. Iki digabungno mek mangga, digabungno mek mangga. Iya wis. Iya, Dimak. Terus lo dumen. Dumen duwe. Dumen. Wedi goblok. Kok gak wedi gak apa? Mboten, Pak. Mboten kula, Pak. Mboten, Pak. Kon tibake bangki kaleng kon ya. Kaleng kon ya. Mboten, Pak. Ayo ngopo nih? Ojo nyangkem ae kon. Ojo nyangkem lho kon. Gak ngurus aku. Kon gawe resahe masyarakat. Masyarakat muka kerja mulai bengi gak wani mergo ana begal. Ana iki ana pembunuhan, ana begal. Ya. Kon kudu ngerti. Kon nyambut gawe iki padha karo melanggar hukum. Ngerti kan? Nggih. Niki Apa? sing ngongkon iki sing Apa ngejak sing ngongkon? niki. Niki Are sing ini? ngejak. Ya niki sing ngejak, Pak. Akhirnya ini tak sapluk kene kon lho. Wis sampe tembak iku, Pak. Wis sampe tembak wis. Bapak. Ah, Kadane. iki. Aku iki dilapuri anakku. Anakku iki arep blonjo. Ya, duwike mbok jaluk. Ngomong anak sing begal. Lah saiki tasih anakku nondi, duwe ana ndi kudu balik. Niki Pak sing nggowo Pak. Sing nggowo niki. Ayo. Dudun Ndi? niki. Dudun kon sing nggowo mang lho. Sing nggowo mang lho. Wong sing ngedum lah. Ayo kene. Sing ngedum lah kon sing nggowo. Ayo. Ayo duwe ae tasih anakku balekno. Kon niku Darno, cek pola dhewe kaya uget-uget. Aja diladeni Darno. Kon niku ya. Rungokno. Kon gak ngono tak sepakno kene kon, Nduk.
Wis aja nyocot. Ro nyocot. Ngopo-ngopo aku? Apa? Ini nyambut gaemu ku keliru. Termasuk kon iki melanggar hukum. Nggih. Ya sih? Ojo ngresahe masyarakat. Masyarakat iki kayak tenang, nyambut gawe iki kayak penak ndolek rezeki. Lah kon gak meluk ndek donya kok jaluk. Wonge gak oleh kok gebuki kok pateni. Iki lak nyarekno liya. Nggih. Lah kon maten wong wis menghilangkan nyawa seseorang. Iku wis ana undang-undangnya ana bacali. Ya kena dihukum. Ya. Nggih. Kon tetep tak proses. Aku pancene nyamar sing kaya ngene apa? Perlune nyekel begal. Termasuk awakmu iki. Ya iku gak duwe tangan yang melok begal. Niki lho Pak sengaja aja, Pak. Kaya jajak kon yo kudu nyadari Ekonomi Pak, ekonomi Pak. Faktor ekonomi. Mas yo ekonomi wong kon gek enom cek ganteng. Ya sih, mbok yo nyambut gawe liyane iki lak yo iso. Sing apik. Kon ojo gablak kae kon. Sadar gak kon? Nggih. Kon kate melok apa? Kon melok kerawitan, berarti duwe jiwa seni. Lah kon duwe jiwa seni? Duwe. Nggih. Iso gabung kerawitan. Lah kon. Nggih. Kon iku apa? Nggih. Sami niku. Sami apa? Sami mawon. Loh, sami mawon ya apa? Lak jas Nggih, buka iki nggih. blangkon. Nggih kepengin tumut Sama karawitan. juga sami Nggih. mawon. Nggih. Lah kon Nggih kula saged MC Pak kula Pak. iso MC. MC ku singkatan. Napa? Hmm? Napa singkatane napa? Sarap cocot. MSC ngono lho. Ya sih? Ya, gak masalah. Saiki kon tak sadari ngerti kok. Ojo mbok ulangi perbuatanmu. Mboten Pak. Mboten. Kon nglumpuk nang Kepuh Rejo. Ya kecamatan Kudu. Melok Mbak Triasih, melok Mas Yongki Prestio. Duwe campur sari. Ya, duwe ludruk jenenge Triasih Arga Baru. Lho, pemaine iki nom-nom, ya sik akeh sing kuliah. Lah kon timbang nyambut gawe nglumpuk nang gone Yongki Nggih, Prestio. kula tak tutup ngene Ya. istirahat Pak. Ya. Budal mriki mawon. Ngomong kula tomo terus enten yang nanggapi pecarane. Lho, nanggap liwat awakmu ya iso. Nanggone Mas Yongki, nang Mbak Sri Asih iso. Nek campur sari ku regane sakmene, nek ludruk kan buyare iso jam 3. Sakmene regane menyesuaikan karena anggota lebih banyak. Kita jamin pengrawit ya sih. Wah ganteng-ganteng nom-nom. Dilon sing ngegong, sing umur 17 tahun. Nggih. Sing ngegong lho. Napa malih sing nyarut pinggir dhewe niku tambah ndi? Nyaro pinggir lur iki bote ngene ketek grunde bojo. Bojone 3. Nggih ta. 3. Nggih ya. Siji wedok temen. Nggih, Sing nomor loro mondo-mondo. telu. Sing nomor 3. Ayo mondo-mondo dublek iki. Pak kula sing enong. Ngantuk. Sing enong iku ya lulusane anu rek Nasidaria. Debian ngebas saiki ngono kene ngenong. Nasidaria iku. Nggih, nek ngoten Ya. jelas nggih. Kapan-kapan Iki kepengin mriko nanggap. ana Cak Agus ya to, ana Cak Rengga, ana Cak Jum ya nggih. Wis sak kanca-kanca kita jamin kompak untuk main ludruk Sirasi Arga Baru. Baik tahun maneh kene nekakno ludruk Sirasi Arga Baru. Loh, ya tanggal 5 ojo lali ludruk Sirasi Arga Baru main nok daerah Sadar. Mojo Anyar, Bangsal, Mojokerto, cedhake SPN. Oh. Jadi kulone kantor SPN Polisian Mojokerto. Melok ya, ojo nglakoni begal, awake dhewe tetep nonton campur sari. Aja lali. Eh? Kula pen Sherlock nggih. Apa? Kula pen Sherlock. Kon ngerti ya Sherlock? Napa niku? Lah kon tanganmu sitok napa ya oleh buka Sherlock ya apa? Lho, makane niku sampean duduhi. Yo, Nek sampean mboten sampean duduhi sampean jangani mawon mboten napa-napa. ya apa? Ya wis yo, cukup menghibur masyarakat ndi Sul? Sultan. Ganggang. Ganggang nggih. Muga-muga iki acara sedekah bumi masyarakat kene rezekine lebih akeh maneh daripada saiki. Besok cek iso nekakno ludruk Sri Asih Arga Baru. Mudah-mudahan Sri Asih tetap jaya.